Yufar lahu maqot salaf dinapura Allah taala sing dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam nafa'ana billahi ya rabbil alamin. Qala fi nihayah ngene lho. Qala ngendika sapa ki musyraf ya nama sapa sang nihayah fi nihayah dalam kitab nihayah. Syarah hidayah ya syarahe kitab al-hidayah. Ruwaya diriwayatake an Ibnu Mas'udin sang Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana usate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala desa Rasul isnata asyrata rakaatan man sholat. Isnata asyrata rakaatan utawi 12 rakaat. Man iku utawi sapa wong sholat kang salat sapa wong. Ing isnata asyrata filailene dalam waktu wong ana ndorino wa qur'anan maca sapa wong fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat atau Fatihah kitab ing Fatihah kitab wa suratan lan suratan wa yatasyahadulan maca syahadat sapa wong to astasyahud fi kulli rakaatin dalam saben 2 rakaat tasyahud wa salimulan salam sapa wong sumaya sudu mongko keri-keri sujud sobat tasyahud sang tasyahud mila rakaatin sangi saben-saben 2 rakaat al akhirataini kang akhir karone qabla salam dalam sadurunge salam wa yaqra'ulan maca sapa wong nggih leres niku nggih wa yaqra'ulan maca sapa wong fi ing dalem sujud ndimau wa yaqra'u fi nggih wa yaqra'u maca sapa fi dalam sujud Fatihah tentang Fatihah kitab sab amaratin kelawan ping 7 ambalan wa ayat al-kursi lan ayat kursi sab amaratin kelawan ping 7 wa yaqulu ucap sapa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul kulli syai'in qadir asyara maratin kelawan 10 ambalan sumaya yaqulu mongko ngucap sapa Allahumma inna as'aluka bi muaqidil izi nggih min arsyidi Allahumma ya Allah ini satu ingsun iku as'alunya ingsun ka ing panjenengan bi muaqidil izi kelawan bundeli iki kemuliaan min arsika sing ngaras panjenengan wa muntarahmah lan nggon katoke rahmat min kitab sing kitab panjenengan wa bismika lan sebab asmane panjenengan al-azam wa wajhika lan dat panjenengan ala kang luwih luhur wa kalimatika lan pira-pira kalimat panjenengan atamati kang sempurna antap dia ento nekani panjenengan hajat-hajat kula sumaya salu mongko keri-keri nyuwun sapa wong hajat-hajate wong sumaya mongko keri-keri ngangkat sapa rasa sire wong sumaya salimu mongko keri salam sapa wong yaminan haleh noleh nengen wa shimalan oleh ngiwa fa inna Allah mongko satu Allah yak niku bakal nekan insyaallah hajate wong suma kala mongko keri-keri ngucap ndi mau suma kala mongko keri-keri dawuh saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tu'alimu aja mulang sira kabeh kowe aja mulang gak ing salat iki mau 12 rakaat iki cara ngono kuwi asubahe pira-pira bodho li ana dakwatun mustajabatun li ana kron sak temene di salat mau iku dakwatun donga mustajabatun kang disembadani niki salat 12 rakaat saben-saben Fatihah sarakaat Fatihah sepisan suratane bebas engko nek wis rakaat yang terakhir sujud sadurunge salam bar tahiyat rampung terus sujud maca Fatihah kaping 7 ayat kursi ping 7 terus la ilaha illallah syarikalah lahul mulku wa kulli syai'in qadir ping pira 10 terus duma ini as'aluka bi muaqidil izzi min asyika wa mudarahma min kitabika bismillah sampai akhir terus donga nyuwun ning ati. Nek ora iso basa Arab nggih donga Jawa tapi aja diucapno. Niku bakal Gusti Allah nyembadani hajat. Lah iki aja sampai diulangake wong bodho-bodho karena ini adalah dakwatul mustajab. Nek sampai disembah anu kok bahaya. Wong bodho ku tukaran karo tanggane diucapake iki. Paringi mencret Gusti, mencret temen. Paringi mati ya Allah, mati temenan. Iki bahaya nggih. Mulane aja diulangake karo wong bodho, Bu. Artine wong bodho ki wong sing durung bisa mengendalikan hawa nafsu.
Mulane kadang-kadang ndonga ora mandi-mandi. Mergo apa? Gusti Allah iku orang ngei ditutup soalnya berbahaya. Nek tak mandi ku digunakake terus iki wong. Engko ketok sombong. Faidatun. Utai kana faidah siji fikiratul Fatihah ing dalam maca Fatihah. Niku nggih. Niki salat hajat sing akeh 10 rakaat untuk segala macam doa yang mustajab. Medeni. Mulane aja sembarangan. Wis tangi rampung terus salangkullah Gusti Allah bakal nyembadani donga. Allahumma nah, ba'dal ulama saat temen sebagiannya para ulama iku kala dhewe sapa ba'dal ulama mani kuwi sawange dawa maiku nglanggengke sawang ala qiraatul Fatihah ngatasi maca Fatihah waktu sahur ing dalam waktu sahur ing dawa sabaina kelawan 41 maratan apane ambalane Fatihah mongko buka Allah subhanahu ing ngatasi wong arizka ing rezeki wa sahalan gampange sapa Allah umur ing perkarane wong min gori ta'bin saking tanpa kangelan wala masyaqat tenan ora rekoso wa niki nek ndonga kaya ngono biwuri ta'bin wala nasobin wala masyaqat kaya sahur bengi kae dadi dahulu kon istiqomah maca Fatihah nggih ngono niki termasuk kanggo ekonomi rezeki. Jadi jalbu rezeki sing ampuh Gusti Allah taala. Fatihah 41 syaratnya kudu langgeng saben bengi. Wis dilakoni 3 tahun durung kabul ler. Lho ngono Pak Tandong disuwe kudune istiqomah sing suwe mangke mentu karomahe. Nah, cara gurune kula 3 tahun. Urung kabul 3 tahun maning. 3 tahun maning, 9 tahun tambah 3 tahun akhir karomai mentu lan kita bisa menyaksikan karomai. 12 tahun. Iku maksimal Allahumma. Yen mesti wala yazalu kok sangger ora leren hatta ukhibahu. Lho ngono kuntu sam'ahu ala liyasma'u. Aku dadi kupinge dhewe. Ini syaratnya kudu wala yazalu ora leren iki juga rezeki sing tanpa kangelan sing tanpa rekos kan dapat keterangan fi khawasil Quran ing dalem khawasi Al-Qur dadi sampeyan mau dadi dodol pedagang ora usah iklan-iklanan iklan karo Gusti ngoten nggih faidatun min khawasil Fatihah nggih niki khasiate Fatihah gunane rezeki lan ekonomi.